Selak wengi. Iya. Supranada. Iya. Ayo Mas Heru sak rombongan. Digayangke teko jam 2. Iya. Ayo Mas. Iya. Ayo deh, ayo deh. Waya wengi udan krimes ra uwes-uwes. Banyu kang tumetes dadesan sinonku nangis. Wong sing tak tresnani teka ninggalake aku. Suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Piye wong ayu? Ora ngapusi sesarengan Supranada. Kadukung syuting dia. Lewat tembang kangen aku titip tresno. Apa pancen sliramu apa ora krasa. Lewat tembang kangen aku titip sayang. Tresnaku ning sliramu ora bisa ilang. Ora Supranada kadukung BKP. Video syuting dia. Gambar bening regaya miring. Waya wengi udan krimes ra uwes-uwes. Banyu kang tumetes dadesan singonku nangis. Wong sing tak tresnani teka ninggalake aku. Suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Mas Sultan rasa lenggat-lenggut rene wae. Apa Bagong? Lewat tembang kangen aku titip tresno. Apa pancen sliramu apa ora krasa. Lewat tembang kangen aku titip sayang. Tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Ora wae.